Alah padane awakmu sebagai presiden rumah tangga ra iso ngondisikno wong wedok. Masa wong lanang kok kalah karo wong wedok iki kok enek. Isu-isu dikon. Iku lho pi, lah gayane dagelan percilek nyeluke pi. Lah iya to jenenge lho pi jogan reget saponono. Kosek to. Lah kan melangkrek aku. Malangkrek. Lah kene to. Iya mari ngene aku. Bareng ngono, ora malangkrek terus bojomu. Yo mi langsung saponi ngene. Kuwi jenenge wong manut karo sing wedok iki wong ngono kuwi. Manut ya manut. Ning wong lanang kuwi kepala rumah tangga didongakne. Masyarakat kene kabeh yang hadir kuwi ayem tentrem amin Allahumma amin. Didongakne kabeh sehat. Bapake sehat, ibuke sehat, adike sehat, anake pinter. Amin. Soleh solehah. Nah, iki lak wis ngono kan awake dhewe wis menghibur